Angin wengi wis ngampiri tumetes eluh wanita kang ngelak gumandul centelan lintang kareping niat digiring ati oh ilahing awit namastu namasidam anakku nggih anakku aku ngerti sepira aboting rasamu ini Anjani Rama Begawan mboten wonten ingkang kula manah kejawi namung nganyipta pecah Bobo betah menapa kula gesang nandhang kados mekaten muka kula kadirewanda menapa malih ingkang badhe kula lampahi Bobo anakku nduk anakku ya aku ngerti ya munggo sejatine ingkang ingaran bungah lan susah rasane urip iku yen to dimatake temenan mung loro ya kuwi bungah lawan susah rasa rong werna mau ketemune mung siji ya kuwi mapan ana ing tangis tuladane menungso ingkang bungah banget matrenyuh wekasane uga nangis kosok bali iki menungso ingkang nandhang susah kebangetan susahe uga netesake lho ini samengko ora ana dalan liya kejaba lumempak semende marang purbaning Hyang Agung maragake ora ariken ana jagatmu tiritah dadi menungso kudu netepi darmaning urip ngene ya Ngger sekabehing perkara ora cukup kowe mung tansah netesake luh kabeh wis dumadi
merga saka kliruning ibumu kowe ya luput klebupun bapa uga salah. Sawise tak glecah tak saring-saring kongsi lembut tinemune lelakon iki mujudake pacoban. Anjani sumurupa sejatine sekawit cupu manik Astagina kuwi pusaka kadewatan ingkang ora kena kawruhan dening titah. Lah dening pukulan Bathara Surya mbuh piye reka daya lan cara ingkang katindakake dene cupu manik Astagina ingkang dadi barang piningit mau nganti tumiba ana ing tanganing ibumu. Mula dumadening pusaka kadewatan ingkang wis menceng saka jejering kanugrahan mau mujudake dosa. Mula banjur tak guwang nalika semana cumemplung ana ing Tlaga Madirda. Anakku bocah telu padha ora kena dikandhani, Guwarsa, Guwarsi lan Siranini padha lumayu nututi mula bareng sira nuksmeng jroning Tlaga Madirda kaya mengkene dadine. Anakku nggih, anakku. Lajeng sekinten menapa kula tasih badhe saged ruwat dados manungsa limrah malih bapa? Nini, aja kedawa-dawa lelakon iki. Sing wis dadi kaca pengilon lan kabeh mau tindakno apa anane. Ibumu ingkang wis nyimpang saka kautaman kudu ngunduh wae ing penggawe. Mlorot derajat ibumu sekawit widodari ingkang Sulistya saiki dadi tugu watu. Ingkang mengkono ku tegese dosane wong tuwa. Saiki mlorot uga menyang anake. Ibumu dadi watu, kowe dadi kewan. Mula kowe tak elingke ya Nini, besok samangsa sira Nini dadi ibu, dadi ibu ingkang utama. Samangsa kowe besok tetep lestari yuwana dipayungi dening sing gawe jagat. Aja nganti tumindak sedeng kaya ibumu ya Nini. Inggih Bapa. Nanging sepisan malih panyuwun kula mbok inggih paduka Kanjeng Rama keparenga ngruwat jasad kula menika Bapa. Nini, pangruwating lair wujudmu bali kaya sekawit kaya ora bisa. Merga kabeh mau wis kawengku dening Kang Murba Jagat. Saiki ngene wae. Ingkang baku yaiku pangruwating batin asrah sumalah semende lumembak marang purbaning kawasa. Kowe lumaku menyang Tlaga Andana. Tapa kungkum ana ing Tlaga Andana kuno. Ora tak watesi dina sasi lan taune deping tekad telenging ati kudu tansah sumunar kababar ana ing lair. Tindak tanduk muna-muni sedina-dina kowe kudu tansah ngesti kautaman. Ngerti ya Nini? Laku brata ingkang mbok tindakake mengko bener-bener kudu mbok lakoni. Lumembak marang Kang gawe jagat ingkang tinuju ya kumung siji, rasa panalongsa kandhes mandhesing rasa matrenyuh. Dipaku nganggo rasa rumangsa lan ngrumangsani supaya kowe entuk aksemaning sing gawe jagat ya nggih. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe tak kanteni mban Nyai Suwareh minangka dadi kantining lakumu. Kula nyuwun tambah ngiti pangestu Bapa Penemban.
Rara sing reh sanahipun Nagasari ing madya puniku menco Sri Manuke ing sartayane aning talaga ngaranipun tinaneman sarwa-sarwi hamancawarna batune tirtane mili aning pantirta suci nirmala sarira ingsun adusa tlaga andana wastane mapan ing tengah-tengah ing wanagung nanging sepi sampun sesawangan samar-samar sulaing surya sangsaya sumisih mangilen glewang gunung hamung ayang-ayanging kekayon yayah angilo ing tlaga andana kanggeng kanyut kembang trate ingkang bogeme araras godhonge megar anutup warih badya angeyupi sebat wader miwah wagal dupi sulaing sang Hyang Arka semu kuning tumanduk pasuryaning sang Dewi Anjani satemah saya tumungkul wis tetahunan denira tapa kungkum sinjang rambut tapa hanyantaka najan tata yaning tlaga mung karingok keparandene datan kersa ngunjuk bebasan datan boga lamun ora ana kumleyang ingkang tumiba ing tutuke pendak-pendak nyawang wewayanganing pasuryanira ing tlaga brel kang waspa nganti kaya tangkis dadal ingkang anggung cecaketan kalian sang Dewi Anjani nenggih menika ta warnane sang emban suareh anglipur murih sukaning driya parandene ing nala anggung kuwur ngambara mecaki lakuning rina mewah wengi dereng antuk pepadang kapara kekalih ira nampi awrating penandang menjuluk dadane sakendang padarane tambuh sotaning kalih anggendong tyas wigena renten dalanggung memintosih nugrahaning Hyang Lata Walhudya mugi antuk trontong sulaing pepadang wadananira layu gumelku cemrah nyomarah tani ong
tobat. Kula nuwun, mbok inggih. Sampun kados mekaten lho Kusuma Dewi, tobat. Lah wong nyatane wis dilakoni tetahunan kenging menapa paduka menika namung sisah kemawon tobat. Menawi saking pemanggih kula sedaya lampan menika sampun dipun tata dening ingkang damel jagat menika. Nyatanipun mbah kula rumiyin nate paring pangendika menawi kamulyan menika dipun paringaken dhateng Sujana ingkang linangkung. Kosok wangsulipun kasangsaran menika badhe dipun paringaken dhateng tiyang ingkang tuning budi. Tobat. Mestenipun dawuhipun ingkang Rama Penemban Gutama kedahipun dipun enget-enget menapa ing sampun paduka tindakaken nalika semanten Kusuma Dewi. Mban suwareh. Aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng tobat. Nganti titi mangsa iki teka durung ana tandha-tandha pepadhang ingkang tak sandhang. Najan aku wis nglakoni palandene urung ana babar pisan sisik melik. Wisi ingkang maha agung tobat. Inggih kula ngertos kula saged ngraosaken nanging mbok inggih kula aturi ngrekek kesabaran kemawon. Sabar piye nyatane aku ya wis sabar ngono kok mban. Lah inggih to inggih tobat. Kalau meneh lho pirang-pirang dina iki banyune tlaga kok ya le gatel ora jamak iki gak enek apane banyu iki kecemplungan apa tobat. Nyang awak kok marake nyremumuh nganti gatel kabeh ora ukur. Nganti sik-sikan aku mentas sedelok wae kerokeng tobat. Gek banyu iki kelebok napa to ya dienggo kungkum kok wis ora penak blas. Iya. Nuwun sewu. Menapa pancen nggih wonten lho tiyang ingkang ngambah papan mriki kinten kula kok mboten wonten lho. Rumah kula mboten wonten tiyang ingkang saba wonten ing mriki nanging kenging menapa kok kula kalian paduka nandhang lelampahan ingkang kados mekaten. Lah iya. Rumangsaku aku ya ora tau tepung karo sapa wae ana ing tlaga Andana iki. Luweh-luweh titah ingkang asipat priya. Ning ya gene kok dadaku menjuluk wetengku. Abuh kaya ngene mban. Lah nggih kula menika nggih gumun lho, kula nggih gumun. Lah kok kula nggih tumet ngaten lho, kula kok nggih tumet ngaten tobat. Apa wong umur 50 wae meteng no? Kula rumiyin dipun tari kalian tiyang sepuh kula arep dipek ditakoki tangga teparoke mawon kula mboten purun. Tobat jebulane saiki malah meteng nganggur. Iya. Nanging banjur kepiye lalakon iki? Tobat. Lan raosipun kok benten ngaten lho. Wong meteng rupas kula 7 wulan. Nang kok bayine kok nang jero kok kroncalan iki jane bayi apa? Tobat. Sapa sing ndokoki wijana kene iki lho? Apa kowe ya tau mentas saka tlaga iki? Nggih nate mentas nanging mboten wonten tiyang. Kula mboten nate tepang kalian sinten kemawon. Wong kula menika mentas sekejap kemawon wonten garangan, wonten luwak mlayu mak kluthek kan kula lajeng mlebet warih malih kok kula nyemplung malih tobat. Saking gugup kula kinten menawi tiyang awit kula menika lak tapa wuda sinjang rambut kados panjenengan Kusuma Dewi. Mila seblangi raos kula menawi ngantos kawanguran tiyang kek mangke menawi wonten wong lanang sing matane keranjang tobat. Wong wedok-wedok do tapa wuda kaya ngene mindah kaya ngapa-apa lae. Mila menawi wonten mak kluthek ngenten kemen kula lajeng mbledes wonten ing toya malih. Ngantos kala wingi kula gugup, rumangsa kula wis primpen, kula slulup jebul kula kok bokong kula kok minggah. Iya. Mbak. Babar pisan kula mboten nate tepang kalian manungsa ing kiwa tengenipun papan ngriki Kusumayu. Iya. Mbok cobi dipun enget-enget. Purwanipun kados pundi panjenengan lajeng ngrebini kados mekaten. Iya.
ngene ya mban saka pangrasaku nalika bedhug tengange biyen kae ana godhong kamal ingkang kumleyang saka ing gegana bareng tak tematake saya cedhak saya mudhun jebul godhong kamal ingkang isih seger tak saute ngepek-epek banjur tak dahar seger sumyah nganti dadi mrinting wuluku kena kanggo jampi salit gondangku nalika iku sepeh aku tak guang tak lepeh nanging reh ning kowe ya krasa ngelak lan luwe sepeh aku godhong kamal mau banjur mbok pangan ora ngerti ya jebul sak wulan etunge nggonku mangan godhong asem mau aku kok banjur leren orang garap sari mban patut-pat kok nggih sami kalian kula patut-pat nalika kula etan sewulan sak sampun kula nedhi sepean padu kok Kusuma Dewi patut-pat inggih wiwit menika kula sampun mboten adem sari Kusuma Dewi garap sari kok adem sari banjur aku kudu kepiye tekadku nggonku nglakoni tapa nyantaka iki ing pangajab supaya entuk dalaning pepadang nanging tinemune malah tambah sengsara kaya ngene ben ayo meminta marang panguwasan ingkang gawe jagat yen pancen ora kuat aku kudu bali ning alam baka yen perlu aku bali nyang alam akhirat nganggo caraku mban tansah pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana kawusa kocap saya gidho kyasing sang Dewi Anjani miwah emban suwareh tambuh setaning galit ing cipta kaya arsa ambruk ing bantol inggih labet gidhuing raos penandang ingkang sinandang ingkang datanpa wangenan dadak sakoling mangke ana daya pangaribawa ingkang mijil saking angganing Dewi Anjani sumunar amblerengi kaya kawawa hangirup kanang kanugrahan ingkang sinarten handaping Sang Bayu Kanetra sing reksana kong Oh
yang lunging gadung maleng kunglir kawersan pindha Kiswalukar kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping pada paduka cetha bilih paduka bangsaning Jawata Pukulun. Iya, Anjani tak tampa gawe bombonging rasa pangestu ulun tampalono. Ulun Sang Hyang Bayu ya Bathara Maruta dewaning angin. Kawula nuwun inggih kapundhinga jimat paribet. Batu-batu Pukulun pun suwareh ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Pukulun. Mban suwareh tak tampa. Pukulun menapa saking agenging tedosan ingkang kula sandhang paduka kepareng jawantah menapa kepareng badhe ambanjut jiwa raga kula Pukulun. Anjani sumurupa. Waleh-waleh apa ulun iki mayungi lakune Bayu Kanetra ingkang wis sajiwa kelawan kandhutanira. Jabang bayi ingkang sira kandhut wis ketitisan si Bayu Kanetra. Aduh Pukulun. Lajeng menapa werdinipun sedaya kala wau menapa saking agenging kalepatan ingkang nate kula tindakaken Pukulun? Ora. Lakuning kodrat kudu mengkono jer nyatane. Wiwit nalika mapan ana ing kayangan Arga Maruta biyen wis kenceng tekate Bayu Kanetra. Nggone kepengin mayungi yuwananing jagat pramudita kanthi srana laku dharma tumimbal lair. Mula kang saka iku muga anggone titip kasuwargan menyang jabang bayi sing mbok kandhut iki dadi dalan tentreming jagat raya saisine iki Anjani. Aduh Pukulun, Pukulun. Kula ngaturaken panuwun. Menawi mekaten menapa Atmaja kuling benjang badhe dados mustikaning titah Pukulun. Iya, muga-muga mengkono. Mula kang saka iku dina saiki manuta kelawan panjenengan ulun kaya wis tumeka wahyaning mangsa kala. Lek ing punang jabang bayi kudu weruh padhang wawa Anjani. Nuwun inggih. Monggo kula dherekaken Pukulun. Sikra kang bala tuningal bang anut sakarsanira Bathara Bayu ya Sang Hyang Maruta. Kandhutane Dewi Anjani nadyan Yuswa pitung candra. Parandene pinandeng dening Bathara Maruta kaya anut lakuning kedhep. Nantya Hasta Candra Nawa Candra Dasa Hariwan Cilek ing punang jabang bayi. Sinung Pangaribawa Bayu Bajra. Tiyak langse Gumbala Giri mijil saking Guwa Garba. Nanging ora lumrah menungsa wujud bayi rewanda putih memplak. Makaten ugi Nyai Mban Suwareh angwat punang jabang bayi mijil tanpa beda kelawan atmajaning Dewi Anjani. Nanging ulise ireng tunteng dadya suka marwata suta penggalih Sang Hyang Bathara Bayu.
Panudya yuta ngantararum Pukulun sampun wal sampun micil yoga kula ingkang kula kandhut pukulun kenging menapa anak kula kados mekaten nggih pukulun batobat anak kula nggih sampun medal batobat ireng elek banget jan ora bejaji pukulun batobat duwe anak kaya ngene lho kok dianjani putrane putih memplak kaya ngono kek anak kula wujud kethek gek ireng. Anjani kula wonten dawuh anakmu lanang inggih anak kula inggih jaler pukulun nyuwun pukulun rening menika wujud rewanda mekaten menapa inggih saking agenging tetusan ingkang kula sandhang pukulun aja abot dhisik rasa pangrasamu pancen bener apa sing nate dikandhakake dening gurumu ya wong tuamu dhewe Resi Gutama yen to abot ing abot iku ora kaya yen kudu nuruti pitutur pait lan rekoso dikaya ngapa pitutur mau kudu mbok lakoni suwalike barang pait mau mesti bakal tinemu barang legi ingkang ora klebu ing petungamu prayoga paite luwih dhisik tinimbang legine awit bisane ngrasake legi amarga wis tau nate ngrasake pahit bisa ngrasake kabungan merga wis nate kasangsaran inggih pukulun babar pisan keparenga pukulun paringa pusaka nami dateng anak kula pukulun inggih semanten ugi yoga kula pukulun anakmu dhisik andani tak seksekake sining rina wengi segara gunung bumi langit tak paringi tetenger Raden Hanuman sinawung kandhang suling Hanuman Anjani
Wis mengku daya Prabawa. Anakmu si Anoman Ninggih pukulun ngaturaken genging panuwun. Batobat pukulun. Lajeng anak kula menika sinten pukulun? Anakmu tak paringi tetenger Suweda. Batobat Suweda, Ngger. Anakku Batobat. Kowe Suweda ya, Ngger. Suweda, Ngger. Anjani. Wonten dawuh piti mangsa menika kula barengaken ngasta paduka pukulun yoga kula. Yo, lilakno. Anakmu iki bakal tak dadar supaya bisa kandel jaba jerone. Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum ngendan wing awiyat ngapalani Jawata Sang Hyang Maruta sigra hanyidikara mijil pangabaran Maruta saking kiblat sekawan anuksma mring angganing Sang Hanuman. Kinempalaken dadya sajuga Sang Bayi Rewanda kalih nenggih Sang Hanuman miwah Kapi Suweda saya sru pamintaning Bathara Bayu ana daya pangaribawa ingkang mijil saking angganing Bathara Maruta anempuh bayi kekalih kaya siniraming toya gege.
santosu dharma kula ngukir jiwa raga mami tumitah ing madya Krang pala tunginya Krang sampo samyong dali Lerdadet wileteng kata Daiwang kong uncang iti benjang Sangat jimicil Wadya tali wastra Surawilaga. Wah, ngantos kaget kula. Wah. Mapleng. Kuwi wae durung. Kowe guneman apa? Sinten Sudarma ingkang ukir Jiwraga kula Bukulun? Bakal ngerti yen kowe bisa mapaki Bathara Bayu. Wah, Edian. Yo. Adi menapa malih Bukulun? Wah, kethek urung ilang. Bobok lempu yangi. Wis kandel kulitmu wis atos balung. Monggo kula dherekaken ngajak pinten taun Bukulun? Sakmono kuwi. Menika naminipun menapa Bu Kulun? Iki Gata. Wah, ndelondeng. Kula aturi ndawahaken. Lebur dadi awu kersanipun.
wis arta pawon uting ranu kula nyuwun pangapunten ingkang agung Bu Kulun. Ya pancen kuwi tak jarak tak temoho kanggo datar sepirata bobotmu Anoman. Reh ning nyatane kowe wis sembada jumbuh kelawan pangangen-angening Bathara Bayu. Ulun iki Dewanira, mula sira ulun pundhut putra Handanu tegese anak angkat. Kejaba jeneng Anoman uga jeneng Maruti ya Bayu Suta. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Iya. Wong aku meling karo kowe. Nadyan to sira wujuding sato kewan bangsaning Rewanda nanging tak tetepake sira dadi mustikaning satriya. Merga leluhurmu dudu Rewanda nanging menungsa lumrah. Nadyan to ibumu apepaes Rewanda. Inggih Bu Kulun. Aku mung meling rungokno kupingmu Anoman. Inggih Bu Kulun. Sapa wong ingkang rumangsa becik dhewe bakal nemu dalan buntu. Sapa titah ingkang rumangsa cukup kawruhe yekti bakal kepleset. Sapa titah ingkang wis rumangsa pinter dhewe mertandani yen to wong bodho. Sapa titah mercapada sing rumangsa weruh dhewe iku sejatine wong kang wuta. Cilaka mencit iki lah. Lah kok urung tutuk wis maklap ilang. Apa pancen dewa iki nek ngilang cepete kaya ngono kuwi? Mongko luk nyuwun dawuh wiwit mau, sapa Sudarma sing ngukir jiwa ragane Hanuman? Sapa wong tuaku lanang lah kok jebul pukulun Bayu wis lap ilang. Wah, takon nyang sapa iki? Oh, Kanjeng Ibu. Kala wau kula nyuwun dawuh kalian pukulun Bathara Bayu, sinten Sudarma ingkang ngukir jiwa raga kula. Pukulun Sang Hyang Bayu dereng kepareng-pareng pangandika malah sampun kundur makayangan. Kowe aja takon wong tuamu lanang ya nggih. Mundak kaya rinujit-rujit atiku. Aja pisan-pisan sira kulep nakokke sapa bapakmu. Mundak teronto-ronto atiku. Aja melu takon sapa wong tuwa lanang keprok ndiasmu Modiar kowe. Rasa takon. Mosok kula kok mboten duwe pak to, Bu? Rasa takon. Pandrep nakokke sapa bapakmu kok kekrek cangkemmu. Anoman jagat ingkang bakal mbuka wiwara iki. Waduh Ibu. Aku nggih